KSH. Grupnya? Nggih, Pak. Grupnya apa? Rayon Kapuk, iya. Rayon? Rayon Kapuk, Mas. Selamat malam. Iki, oh iya, salaman semua no. Loh, sampean wis ulam salaman ae kok ya. Iki berarti pendekar. Juragan ayam. Mama Koyong Uki. ini lelakanku. Kegeden, kebak, isin aku ya. Wih gue aja, nek ngomong arep pendekar hati-hati lho. Oh nggih, ngapunten Pak E. Kaya ngene lelakonku. Saudara-saudaraku semuanya, ada asikan dari Kapuk Cengkareng. Bu selamat malam Bu selamat.
Ganti lagu enggak Bapak? Ganti lagu enggak? Oh ninggal katresnan. Oh nggih. Pak sinten menika? Pak Salim. Oh iya. Juragan. Pak Salim, Juragan. Sing diaturke Pakde Bagong Tiwul niku wau Bos Salim. Nggih. Kaya ngene lelengku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati Bapak sing ninggal katresnan, Mas. Mbak Eli maju. Salim. Bos Salim. Kang Mas dari BSHT. Ngersake napa mangke Kang Mas?
Bos Salim minta lagu dan Oh, Kang iya. Masnya mau nyanyi. Bosnya mau nyanyi, Bos Salim minta lagu. Monggo. Hah? Manis. Anjir. Oh manis. Oh, ternyata penggemarmu lho, Bu. Bukan. Bu Siti njaluke juga seniman ngrentengi lho, wedokan lho, Mas. Mas. Oh iya. Manis. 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 Monggo, Kang Mas. Mbok ngrentengi wedokan. Mas Priyo iki nggih penyanyi lho jenengane Penyanyi pripun, kok Pak, iki. ya? Lah, nggih. Biasa, MC ora payu. Dik Didit sehat. Wis ditunggu ning Malisus. Somben main bareng. Ayo Mbak Eli. Ayo, monggo Mas Priyo. Monggo dulurku rayon kapuk joget. Yuk. Wis to. Aja suwe-suwe Mas Iring. Pokoke Didit nakal sesuk gak dijak. Nah, Ini kabare Mbak Eli. pangestuni pun Mas. Alhamdulillah. Ayo dulurku dan kapuk. Ngapunten Mas e. Ini stilu. Yo spesial tembang buat kedua mempelai. Anjir. Semoga menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Rabbal. Ayo Mas Yong. Iki Mas Kasno lho Mbak Eli. Mereka Mas Kasno anjir sepedaaken. Monggo. Manis nduk Eli pancen manis Pancen tambah manis. manis yen ora seneng lamis
suwun Mbak Eli. Matur sembah nuwun. Go Mas. Nyanyi dhewe lho Mas. Coba sawangan Mas, ngarep burilan ngiringan. Anggonku dandan, apa tak ana sing kurang. Coba sawangan Mas, aku nunggu di medaan. Kene yo Kang Mas, kok isih seneng keluyuran. Sok gampang nasuti, kok aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Wis ra ana wong ayu dik, kejaba mung siramu. Mergo siramu paling istimewa hatiku. Loh, kok pulang ning karuan ning arepku jare tresno tenan senengan ning rentengi medoan ning arepku tresno tenan ning guri kurang karuan ning arepku jare tresno tenan senengan ning rentengi medoan. Yen pancen mengkono dik, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji saya tenan Mas, aja seneng rentengi medoan. Bakal ayam tetep uripe nganggo bebrayan. Tarik terus sampai habis, sampai kantongnya bersih. Pak Slamet. Bojone ta iki? Bojone. Kok beda? Coba sawangan Mas, ngarep burilan ngiringan. Anggonku dandan, apa tak ana sing kurang. Coba sawangan Mas, anggoniku iki bedaan. Kene yo Kang Mas, kok isih seneng keluyuran. Sok gampang nasuti, kok aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanyalah untuk dirimu. Wis ra ana wong liya dik, kejaba Ganti kene, ganti kene. siramu. Mergo siramu paling istimewa bagiku. Bilang sayang, ning guri
tresnaku iki hanyalah untuk dirimu wis ana wong liya kejaba mung sliramu mergo sliramu paling istimewa bagiku Ning
Gone padha lara yo Ayo masih di bonus loh Mas. Pembahasan lagi. selamat sore Bapak. Sampai sini aku. Ning saiki. Mboten seket, Pak. Mboten. Lanjut ya Mas. Lanjutnya Sri Huning mawon. Nggih. Syukur bisa Abi Pak. Ditene ditelas ya, Pak. Ibuke dereng ibuke. Sing dhisik iki, sing dhisik iki. Joget Ibu. Sri Huning mesti ketuban labu tresno kang sepaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetyo anambut ganti Pasep nyawer enggak Pak? Nyawer ya? Nyawer enggak Pak? Nyawer ya? Samperin ya? Ayo. Ayo Ibu. Ayo Mbak Mita Iya, nanti ganti dangdut ya. Ji, Iya. Dik Mita, Iya Mas.
Dimita hari ini ada spesial untuk mengenang mertua tercinta. Ya. Beliau ingat Iya. Mbak Juli dulu kesukaannya lagunya Sisa-sisa Cinta. Oh, Nuansa gitu. Dangdut. Ya, Mbak iya. Jiwa. Sampai mengeluarkan air mata loh. Eling mertua tersayang luar biasa. Nanti diputar nggih Mbak Juli nggih Ya Sisa-sisa nanti Cinta. diputar ya. Nggih. Sabar ya Pak Mas. Asep kemana ini? Wong mantu Hilang saking ya Bu? mantu saking bektine karo wong tua ya yang ini iki. Tenan. Ya aku deketin Pak Asep belum keluar Mas. Tenang. Nggih. Di April siap-siap nggih Sisa-sisa Cinta nggih di April nggih. Katresnane wirat moyo tinapitene roro Sri Kuning senadyan Mas Jailani Mbak Yati sembah nuwun. Yon lagune napa menika? Ana rada ke tengah. Witi syuting. Kusuk kagem Adi Mas Cablak menika. Oke, Dimas Warto kalian di Yuli. Gandeng ngomong dhewe wong ngono gini. Pembangunan
Saiki
turu tapi Matur rondo bunge lemu. panuwun. Ah, nggih. Jawa atau Sunda atau Jakarta? Kalau ini kayaknya aku kenal. Kayaknya aku kenal. Ya ini Sunda ya. Wong tonggone Mbayu kok ya. Ini keluarga dari Mbak Neneng, kembar. Selamat sore Bapak. Nanti minta lagunya apa sayang? Kok sayang tuh karo dulur. Piye ta Mas? Yo sayang karena kekeluargaan, ya, nanti persaudaraan. Lagunya apa? Kak siapa namanya Kak? Oh Kak Iqbal. Selamat sore, selamat siang Pak Iqbal dari Sunda, Brebes. Brebes ki ya Sunda ya Jawa lho. Oh iya lali. Ayo sebagian bisa Sunda, sebagian bisa Jawa. Yeah. Juragan berambang. Juragan telur asin.
Diajeng Cemit. Napa, Pak? Nggih. Diajeng. Mas, pripun? Kowe mau wis ketemu koordinatore Kamandanu urung? Dereng. Sapa koordinatore Kamandanu? Oh, lagu Keloas. Oh, untuk Pak Asep ya. Dari Pak Haji Tori. Siap, salaman dulu. Diajeng Cemit. Ya, Keloas tuh lagu nuansa apa? Tarling. Tarling. Yes. Dari daerah Cirebon, Brebes. Pasti ini piai-piai dari Brebes Cirebon yang Iya, suka betul. dengan Ini, nuansa Tarling. Ya rada engung kenapa, Lek? ini nanti spesial buat Pak Asep. Terus ke ora iki? Terus nih tiba kurung tek gonge kok. So. Katur maka aturing langgam ngimpi lumantar swantenipun Diajeng Mita Cemit nggih. Ayo Nduk, Mita nyambut gawe. Lah miku ndi? Sebulan lah ketemu. Juragane mawar sejati pundi? Awakku iki amarga
pisah nadyan mung sedelok. Penak nggih. Pak Bagong wis kekeselen. Yo Dek mandeg bensin entek Dek Mita. Bensin entek ya. Lho tumbasne bensin. Ake ndang baliyo wong ayu wis kangen ketemu sliramu. Kacu kuning tansah nunggu baliyo wong ayu kumpul karo aku. Sing
duwite jongeh. Jak joget. Lanjut ya. Nggih, monggo. Tak rewangi pati geni pamrih karo kel lulu hatine aku ora bakal rapi mung sliramu tansah tak enteni. Iki wong lagu lho nduk, wong aku ki jenenge wong murid 70 kok. Oh nggih. Tutup arep nyawar campur sari. Monggo Bapak. Lagune Caping Gunung. Eli, Pokoke sesaru alan-alan ya. Ayo Mas. Tenaga tua, Dik. Go tuwa alon-alon sing penting gremet. Ayo Pak De. Ayo Mbak Minta nyambut gawe wayahe. Oh ya. Oh ya. Nek jaman berjuang dur kelingan anak lanang ambien tak openi Ning saiki iki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digagas biyen nate janji ning saiki apa lali ayo ning gunung tak cadangi saka jago yen mendung yen mandang asili capek gunung Pak De syukur bisa nyawang gunung desa Kadiraja atene ora ilang ngene padha padha lara lapa ayo Pak RW 03 nanti Gerajakan Banyuwangi rekesnya. Pak RW ya, ditunggu ya Pak RW. Oh ya. Masuk Pak De. Zaman berjuang dur kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi Jarane
kaping gunung. Ampun cepet-cepet ta Pak De. Alon-alon bae. Lanjut. Lanjut. Ya. Syukur bisa nyawa gunung desa Kadiraja. Ora ilang dene padha lara lapa. Pak Berhubung Dio bae wis telung sebangun. lagu. Matur suwun Kripe gedang, Pak kripe De. telo, titik edang padha-padha mbok bawanmu disembunyiane njaluk, Nduk ya. Anjir, matur Iya. sebenarnya Kok Pak De. gampang. Heeh.